Selosos. Jangan sih. Kebakar malah enam biji aku. Ora lah, tapi peteng-peteng ya. Iya iya. Iki jenenge sapa, Dik? Sampean, Dik? Ah, ini sing kula kene. Amel. Ya, Amel. Sing lengkap ngono apa sih? Amelia kontestan apa sapa? Iki? Ayu, Mas. Ayu. Ayu tok. Citra, Mas. Sebelahnya? Lina, Mas. Lana? Lina. Sebelahnya? Ana. Ana Bani? Ana. Sing tenan? Tenan. Ngabusyura? Iki? Mbah Mat. Mbah Mat. Iki? Mbah Agung. Agung. Rugi. Jangan ngomong ngono ya. Sing iki sapa jenenge kok ngeblur sih? Iki akibat amal perbuatan. Kok dirine ngeblur ya? Hooh lho, mau ora lho. Sapa jenenge? Budi, Mas. Bud celuke ne. Nggih. Bud. Lengkape. Lengkape Pak Budi. Kok ngeblur-ngeblur sih ning wajahmu? Masalah. Budi. Display. Rian, Mas. Rian. Mata beri ini kamu tak mendelik mendur. Sebelah eh. Rian, Mas. Ngajak kelun malahan. Rian, Mas. Iki? Rian, Mas. Lagi? Rian, Mas. Rian juga. Piye sih? Tonggoan nih sebelah mah. Buatan, Mas. Janjian jenenge. Rian Saputra karo Rian sapa? Rian Widi Pratama. Oh. Wah. Kok ngeblur-ngeblur. Kok bisa ya? Ning wajahmu tok lho sing ngeblur iki, Mas. Yang penting masa depan itu ora ngeblur, Mas. Oh iya. Iya, Mas. Penak ora melok latihan iki? Semangat ngopo sih, Dik? Aja alum ngono lho. Kesuk wis warga lho. Oh, wis arep dadi warga kok iso alum kabeh. Kirung tak takoni iki sapa jenenge? Eh, iki sing tengah sapa jenenge iki? Ayo, Mas. Matep rene enggak sopan. Eh. Beyo ra ini. Dengengek ngene lho le anu iki. Keso iso iso mbok delok, sampean umur 30 iso mbok delok jian video iki. Eseroh YouTube. Ayo bareng-bareng lah. Ayo Mbah Medhe kuwi. Oh. Bareng dulu. Yo yo bareng-bareng yo. 1 2 3. Loh, mau kalimat e. Ora melok pesate impimu. 2021 ora melok pesate rugi. Heeh. Yo ndang. 1 2 3. 2021 ora melok pesate rugi. Rugi ne piye? Iyalah kudune melok yo.
boleh mas, boleh siswa. Mas man judul. Iki lho hindu wong ini mah gak melo, tanam ora melo rugi. Sop pos sing go pitik putih wingi enak ora? Lho Mas. Putih. Pokoke sabare diuji tenan iki sing putih ya. Iya Mas. Diingati-ingati. Enek mesti cobaane. Enggak akeh-akeh to pesene to wi, tinggal loro. Terus sak tenggok. Wi dicekok karo. Tapi kadang jemur sithik jemur. Kita jago. Dicekok apa jenenge? Cocok usahane ora? Iki citra cocokna di air ini. Tukang nyeser. Beh. Kayak mesak nih, rangka syuting lo. Mesti ini arah kowe blur lo. Masa Allah, pisi. Bayo, udah upil pede nih. Amel. Bisa udah upil nih. Jelok YouTube bisa ini. Ngis ngerti YouTube ku tuh, sih. Kayak ingat diunggah lo, Mel. Hah? Masa udah upil, Mel. Iki ngerti, San? Iya, Mas. Citra? Lih. Jare si share Mbak Lina ning grup wis kae. Aduh. Sing ngerti sapa ngacung? Ada apa, Mas? Sing ngerti YouTube-ku sapa? Siapa? Siapa? Siapa ya? Di share. Ning. Ning grup ndek. Pas sambung kae peteng ya. Enggak ketok banget. Bayangannya sampean dadi warga sok arep kepiye iki? Ora ngembangine ora, Dek? Tenang. Sing sempringah koyo bahagia ngono lho wajah-wajah. Heeh. Udah iki tengah males tenan lho. Semangat ngono lho arep dadi warga kok iso. Lineral iso ngundung-ngundung aku. Coba katakan marai adik-adik Erol kudu iso. Woi, tapi galak deh nek anu nak nglatih kok. Iya, latihane kluna-kluna dadi warga gialak. Beh. Ora sembodo jeneng iki. Amel iki. Dek. Bunga-bunga. Lagi pupu apa sih? Nganu, kental lagi ngisir ini. Segede kabeh ini. Oh, pring betong lagi. Apa celuannya siapa? Enak sing duwe panggilan atau aneh latihan ini? Hah? Siapa celuannya? Black. Black. Ini duwe celuan orang sing pinggir ini? Blas. Celuannya gembulai. Orangnya sing duwe panggilan nih, sopo? Biasanya enak sing duwe panggilan. Rombongane masih enak sing jenenge cempe, enak sing jenenge wedus, wedus. Enak sing jenenge kentus. Mergo cahe cuwili. Lekiti. Iki sing tengah iki njaluk ngajak gelut enggak ngadep rene lho. Karo Citra bareng sombong amat. Mesti kita sembring aku anak tok asli. Kita anak ini. Iya, dia pengen syuting kan mutrai. Syuting lah. Kais barang ucapnya pengen syuting tapi blur lo neng buri. Piye lah barang syuting. Karena sembring ah dini. Iya. Semua neng dini. Semua neng dini. Pas. Pas karwangan nangan. Piye sih malah mending klu mau cari jalan syuting. Nah. Kowe ra gerakan di kono nangel. Ani. Ngopo di? Kedepane nah. Lho. Dunia gak ngene sing semangat ngono lho. Halo, Bro. Halo. Wis rada diem. Pak bungkolan. Woi. Mas tingkat loro, Mas. Tingkat loro iki. Iki Mas tingkat loro, Mas. Aja ditutupi lah. Aja ditutupi lah, Mas. Asmane sinten, Mas? Asmane sinten jenengan? Baik. Mbah opo? Mbah sinten jenengan? Terserah le ngarani. Sampeyan pinten, Mas? Alah, mboten taun-taunan. Loh, sampeyan malah ngejak gelut, Mas.
Lo nggih mboten wonten. Nah, lopo alat nek ngene iki? Hit. Iya ya. Lu di wawancara. Seneng iki, masyaallah. Seneng ta? Ya, seneng. Hei. Tapi YouTube-e Mas Rohim amburadul, enek mancing, enek sembarang barang kayak gini. Eh baju ini sih gigeden. Soalnya nggak ngelatih meneh. Ini gigeden kan. Pasti ya nurung. Oh, mesti ngeblur ora ding. Tunggu. Wah, cikile diketokke. Ketok puru tenan ini. Cikile linar diketokke. Ada dikasih lagi. Cekok ini wae. Cikile linar diketok. Eh, di tekok ngene wae. Oh, nyelot syuting. Iki sikile arep diketok jenenge. Endi arep diketok? Iki sikile jenenge. Lah ngopo? Disahke mah sikile arep diketok. Waduh. Wembengi Mbah Ahmad jam lan balik jam piro, Mbah? Mancinge. Aku sampe bias lho ngomong. Aku lho ngomong. Piye mancing ning kali? Mbah barang aku. Wis deres aku. Waduh. Nah, jadi ngumbah keris aku mbah wis deres. Aku yang ngantek biar, Mbah. Leteru. Nah, ini enggak enak sumringah-sumringahe blas ya. Mel. Blas. Ya Allah. Nih, ini. Pelekmu ila ini. Agu. Eh, ini karo Ayu merengut to lho. Ono mateng. Kok peteng ya? Kameranya miring, Mas. Mas. Apa muntah? Anu, apa kamerane? Kadarnya. Gung, di sana pun. Ditinggalan, Gung. Balik ini, wes, Lampung, Leren. Tak bejah. Dak. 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 Eh. Hei, kon dong, baik ini. Dak. Dak. Delok kamera. Oh, dong, dengan. Dak. Miru cantik-cantik. Oh, ini sebelah ini sih. Oh iya. Seri di ini YouTube gak ngetok. Ada nih. Wes delok ning YouTube lu dong. Loh. Wah, iku lah. Itu Mas Roy. Heeh. Eh, hari kali. Ya Allah, jare si Sher Mbak Lina Mas Kai. Mana? Tenang biar. Aduh, kuwi lek lambung ayo. Mangan sehat kok, sudah lembut. Apa? Ini bukok ya? Batara Lin.